syukur. Alhamdulillahirabbil alamin. Matur suwun sanget. Matur suwun dhateng sinten? Dhateng leluhure kiyambak. Matur suwun dhateng Gusti Allah. Kiyambak gak oleh ngilangno asal usule awake dhewe iki keng pundi, kebanyakan lali keng leluhure dhewe. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sholawat Nabi niki awake dhewe ngaji dimulai dengan sholawat Nabi. Sholawat Nabi niku napa? Sholawat awake dhewe berarti diperintahno Gusti Allah menjalankan perintah napa? Dikengken belajar ngaji budal temenan pun praktek temenan dukinggen saestu belajar nglampahi saestu niki pun namine sholawatan. Kaping tiganipun matur suwun sanget dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun rawuh dhateng majelis taklim menika atas kerawan panjenengan sedaya guna belajar ilmu, belajari ilmune Gusti Allah, belajari awake dhewe cek iso ngerti tujuane urip, ngerti awake dhewe diciptakno aku kudu piye. Nek wis diciptakno apa sing tak lakoni? Terus aku engko akhire mulih nang ndi? Sing tak tuju nyanggone sapa? Lah niki nek jenengan pengen semerep makane kiyambak dikengken belajar ilmune Gusti Allah. Lah carane belajar nggih ngeten iki, makane kiyambak niki sami-sami butuhaken. Kula nggih butuh jenengan, jenengan nggih butuh kula. Kula nggih pengen nyampaikan ilmune Gusti Allah, jenengan sing dereng semerep nggih butuh ilmu ingkang jenengan dereng sumerap. Dadi sami-sami membutuhkan niku namine jenenge Allahu Akbar, jenenge Allah kalih Muhammad. Nggih to, enek sing belajar, yo enek sing melajari. Jenenge Nurullah, Nur Muhammad, kabeh iki gandengan iso wujud gara-gara napa? Jenenge gandengan iki ya nanti kudu wong loro, makanya kudu dilakoni. Mugi ilmu ingkang badhe kula sampaiaken, alhamdulillah jenengan badhe nrami ilmune Gusti Allah. Ilmu ingkang badhe kula paringaken dhateng panjenengan niki mangke pasti ilmu ingkang jenengan dereng nate sumerap. Nggih mungkin dibaleni ilmu ingkang sampun sumerap kadang di omah lali. Mumpun delok teng video, tapi maksudnya piye? Niki kadang sik bingung. Ya niki saged dibaleni malih, mungkin pasti ditambahi malih. Niki mboten perkara ditambahi mboten perkarane sampean saged nglampahi napa dereng. Saged praktek sing pun kula sampaiaken napa dereng. Sing angel kan praktek. Iya kok winter omong ini prakteknya niku lho saged napa mboten. Butuhe niku praktek. Dan yang gak iso praktek berarti meneh belajar maneh sampai saged. Ilmu ingkang badhe kula paringaken dhateng panjenengan dadosaken jenengan nambah ilmu, akhiripun angsal restu lan ridhonipun Gusti Allah, angsal rahmate Gusti Allah, angsal barokahe Gusti Allah, akhiripun jenengan saged ngamalaken napa ingkang sampun jenengan trami. Amin nggih.
pun langsung Fatihah paling kula Fatihah mawon teng Gustine terus teng jenengan terus kula rampak mawon sedaya tapi masih kamplien. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yahsulu bisa hasil apa at-tamarruna nglatih awak alal khalwati ing atase nyepi allati kang hiya utawi allati iku ahadu arkanit tariqil arba'ati piro-piro ya kang utawi allati iku ahadu arkanit tariqil arba'ati salah sijine piro-piro rukune dalane wusul al arbaati kang papat salah sijine pira-pira rukune dalane wusul nanggone Gusti Allah. Dalane wusul niki napa? Ngertos napa mboten? Dalane wusul niki napa artine? Artine wasola yasilu napa Pak? Waslan artine teko. Dadi niki rukune duduhna dalan cek ndang teko tenggene Gusti Allah. Dadi rukun carane liwat kudu liwat di aku cek ndang teko tenggene Gusti Allah. Aku cek ndang ngerti apa sing dikarepno Gusti Allah. Aku cek ndang ngerti apa sing dikarepno Gusti Allah, apa sing tak tuju. Aku ya pengen roh Gusti Allah dhewe. Lah niki carane enek rukune. Cek iso paham, cek iso roh sing dikarepno Gusti Allah. Al arba'ati kang papat bin nisbati kelawan den bangsaake lil muridina maring pira-pira murid wa baqiha utawi sekerine arkan iku asumtu meneng wal ju'u lan lesu wasahru lan melek bengi wa bihadhil arba'ati lan sebab iki rukun papat tasiru dadi apa al abdalu piro-piro wali abdal iku abdalan dadi wali abdal wa hadza utawi iki madzakartuhu kulluhu sakabehane hadza fi haqqil muridi ing dalem hake murid alladzi kang yasluku kang ngambah sapa allati kang ngambah dalan usul sapa alladzi bi nafsihi kelawan awak dhewene alladzi fa in kana mongko lamun ana sapa alladzi iku tahta tarbiyati syaikhin ana ing ngisore didiane guru fala buddha mongko ora kena ora mimmu khalatotihi saking nyampuri syekh wa mukhalatatil
ikhwani lan nyapuri pira-pira kanca allati kang yu'inunahu kang bantu sapa alladzi ing alladzi ala sulukit toriki ing atase ngambah dalan usul maring Allah. Lho niki lho, fa iza dhahabat mongko tekalane ilang apa ru'unatu nafsihi pira-pira kumprunge jiwane alladzi. Pak kumprung niki napa Pak? Kumprunge iki lak basane wong dhisik-dhisik niku lak kumprunge jiwane. Kumprung iki wong dedel. Mbah iku nek ngaran dhisik dedel Pak, saiki apa ya basane? Lho lak kompromi. Mboten kompak. Komprung ku riyen mbah iki nek ngarani iki meletakkan sesuatu bukan pada tempat. Nggih, nek cara pikiran komprung iki ngono ka lho Pak, cara dikandani ngene iki gak digawe ngono ki lho. Piye to? Apa ngono ki jenenge? Kosong. Nah, iku jenenge komprung. Komprunge jiwane, dadi jiwane iki gak diisi. Wis ngono ae kok angel ket Mak. Nek kula dhisik jek cilik mbek Mbah diterangno komprung ku ya paham, tapi saiki kok bingung kakan basa sakniki nggih. Cara mahamno teng tiyang niki lho kadang bingung. Komprunge jiwane alladzi wasara lan dadi sapa alladzi iku minal arifina setengah saking wong kang makrifat Allah. Pun mriki mawon. Kedik-kedik nggih. Pokoke sing penting ngaji. Niki kene wis mbok jam piro niki. Sik tak ketenger. Ngene mboten tenger niku lali. Nggih. Saya tahu belajar. Pun niki bahas kitab ini pokoknya sing dibahas ini ngetok kitab mawon sik. Dadi nggih nek wis paham mungkin baru ditambahi. Niki nyritakno awake dhewe cek iso usul nang gone Gusti Allah. Carane piye awake dhewe cek ndang iso teka nggone Gusti Allah. Cek iso awake dhewe iki iso nglakoni apa sing dikarepno Gusti Allah. Awake dhewe cek iso memahami apa sing dikarepno Gusti Allah. Terus apa sing dituju awake dhewe kudune nang ndi? Iki awake dhewe berarti perlu belajar. Lah carane cek iso memahami, awake dhewe cek iso paham apa sing dikarepno Gusti Allah. Kan kudu enek dalan sing iso duduhno awake dhewe cek ndang iso teko. Lah carane kudu piye? Berarti siji, sampean kudu belajar meneng. Niki mau lho Pak kitabe wae lho nggih. Belajar meneng. Meneng iku mboten kok terus meneng ae. Kayak wong bisu gak iso ditekoki apa Mbak Lis kan ngomong, awake dhewe gak oleh kakean omong. Yo gak ngono, maksudnya iki gak terus meneng ae mboten ditekoki yo jawab. Maksudnya meneng niki ngrasakno. Meneng ki nek enek apa-apa dirungokno sik. Iku apa-apa nek enek berita wis ngono ae. Berita iki awake dhewe ngrasakno sik. Disabarno sik atine. Contoh Pak Jito iki ngandani Bu RT saiki anu Pak Jito nyeluk Bu RT iki pripun?